dalam rentang waktu 5 bulan 6 bulan ini sampun sekitar 100 kiai ingkang kapundhut. Iman niku covid napa mboten ning panjen jamane iki jaman pas jaman covid. Persoalan niku mboten covid nggih, tapi situasine niki nembe pandemi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyyihil ladzi istanqadhana bihi min ibadatil awsani wal asnam wa ala alihi wa ashabihin nujaba'il bararatil kiram, amma ba'd. Ulama annal kiram ingkang kita muliakan, kita dereki para alim, para kiai, sepuh dalah bini sepuh linangkung al mukarramah Simbah Nyai Hajah Khudori wa ahli baitiha. Wabil khusus dalu menika alhamdulillah wa syukrulillah panjenenganipun Kiai Haji Zuhrul Anam nglodhangaken wekdal saged rawuh paring mawaid dalah berkah. Ugi dumateng Bapak Kiai Haji Mudrik Khudori, Bapak Kiai Haji Hanif Khudori minangkani pengasuh asrama perguruan Islam Pondok Pesantren Salaf Tegalrejo, dalah para sesepuh, para alim lintu ingkang kita mulyakaken. Bapak-bapak pengurus P4SK pusat dalah cabang sedaya ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken, ugi dumateng sedaya a'dha majelis mukimin sedaya kemawon ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken. Kathah sanget panci kalih dinten tigang dinten alumni wali santri ingkang tangklet kalian dalem. Pripun niki ngahat kliwon pun angsal sowan napa dereng? Kula niku kados-kados dereng nate nglarang wong sowan niku, Pak. Pertanyaane kok pun angsal sowan napa dereng? Nggih kula jawab monggo nek badhe rawuh. Nek jenengan sehat, imkan rawuh nggih sae, kula ngoten. Cuman syarate siji, ora kena nilai putrane niku mawon. Asal jenengan tekan mriki mboten tilik putrane, monggo. Kranten panci putra putri panjenengan ingkang wonten Tegalrejo niki nembe dipun karantina kagem ikhtiyat kesehatan putra-putra panjenengan sedaya. Keranten menapa dumugi dinten menika, dumugi saat menika pandemi Covid belum berakhir. Musibah niki dereng kendel meskipun awak dhewe wis kesel. Nggih mboten? Krana musibah niku ora manut karepe kula sampeyan, Pak. Wah, kula niku pun kesel ngangge masker. Kula niki pun kesel karantina.
Iya nek sing gawe corona ki sampeyan iso diatur. Wong niki sedaya niki tasih dikersake dening Allah, tasih nguji kesabaran kula jenengan sedaya. Mila sepindah malih dalem nyuwun keikhlasane panjenengan khususipun para wali santri pun dongaaken mawon putra-putra panjenengan, pun ikhlasaken mawon, mboten usah dadak umpet-umpetan. Wingine wonten lare niku sak kamar kok ora do iso ngambu. Jadi testing pertama niku paling kepenak dicek niku, dicek kon ngambure mason karo parfum niku mawon pun. Begitu wis ora iso ngambu parfum iki berarti bocah gejala. Mbasan ditangkleti kalih petugas kesehatan, kowe seminggu iki piye to? Jebule bar nemoni bapakne. Kok ya isih ana wae to sing umpet-umpetan tilik anake iki. Bar ditiliki wong tuane. Akhirnya terus niki sakniki cah kamar kula karantina malih. Pun lah kula nyuwun diikhlaske riyin. Diikhlaske riyin. Jenengan sehat mboten gejala napa-napa. Wong virus kira ketok mata kok. Nggih napa mboten? Mboten ketok mata, Pak. Ketoke awak dhewe sehat tapi sapa ngerti kula jenengan bekto virus mangke ditemplekke nang putrane merembet tekan ngendi-ngendi. Dan niki yang terjadi. Akhir-akhir niki kula jenengan sedaya ugi nampi kabar. Tiap dinten buka HP begitu innalillah sapa meneh iki. Innalillah ya Allah. Bahkan kalau wingi Kiai Ubaidillah Sodakoh Rais Suriah PWNU dawuh dalam rentang waktu 5 bulan 6 bulan ini sampun sekitar 100 kiai ingkang kapundhut. Iman niku Covid napa mboten ning panjen jamane iki jaman pas jaman Covid. Persoalan niku mboten Covid nggih, tapi situasine niki nembe pandemi. Mila sepindah malih kula nderek ngemutaken dumateng bapak-bapak kiai, pengasuh pengaosan, monggo ikhtiyat mboten namung galih pribadine kula jenengan, tetapi santri-santri panjenengan, jamaah panjenengan, wali santri panjenengan niki ingkang kedah pun atos-atos. Sakniki kiai gerah ngoten niku sing susah mboten ming garwane jenengan tok, Pak. Mboten ming bunyai. Wali santrine ya do kaget do susah. Lah niki ingkang kedah kita atos-atos sareng-sareng. Mugi-mugi kanthi berkah Maulid Nabi ingkang pun selenggaraaken wonten pundi-pundi papan, kanthi berkah solawatan, mugi-mugi saestu-estu musibah niki enggal kendel. Allahumma amin. Kula ugi nyuwunaken berkah masyarakat Magelang. Covid-e rung lunga iki wis arep ketekan wedhus gembel. Merapi niku pun watuk-watuk. Rong desa niki wis ngungsi ya Allah. Tapi nggih la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah nggih pun pirsa lah. Mungkin wong Magelang rada jaduk-jaduk kira-kira. Dadi musibah ditambahi. Apa li saking ndableke nggih mboten ngertos lah. Ndablek wong Magelang nggih. Mungkin ditambahi malih. Ning sing penting kula nyuwunke pendonga
dumateng panjenengan para kiai, mugi-mugi masyarakat pondok-pondok sekitar Merapi mugi-mugi diparingono, sedaya masyarakat diparingono wilujeng pinaringan kegiatan lahir tuwing batos. Allahumma amin. Pengajian tetap harus berlangsung, niki ingkang paling penting. Mila teng dusun-dusun terus kula matur kalih para kiai, monggo pengajian teng masjid, teng musola, madrasah diniyah mboten kenging kendel. Sekolah sakniki tutup, kampus kuliah tutup, tapi pengajian pondok pesantren kedah tetep bika senaoso dengan protokol kesehatan. Dengan ikhtiyat kita tetap terus antuipun taklim wa ta'allum. Keranten hari ini tinggal kepada pesantren, gondelane masyarakat niki namung dumateng panjenengan sedaya para kiai, dumateng guru ngaji. Niki masyarakat sakniki pun anake 6 wulan ra sekolah, kluyar-kluyur awan bengi ming dolanan HP. Ya Allah, mila pondok-pondok pesantren sing buka niki kedah dipun jagi saestu, dipun jagi kesehatane para masyayikh keluarga lan ugi kesehatane para santri-santri dipun jagi saestu. Keranten sepindah malih pesantren hari ini diharapkan menjadi penyelamat dari pendidikan secara nasional. Ketika terjadi stagnasi, kemandekan pendidikan hari ini, alhamdulillah pesantren tetap melampah. Sing arep njogo Al-Qur'an, njogo akhlak masyarakat, monggo panjenengan sedaya. Mila dalu niki kita ngrawuhaken Gus Anam sak perlu nyuwun tambah taujihat penyemangat kagem para kiai-kiai P4 SK, kagem para pengasuh-pengasuh pesantren lan ugi pengasuh pengaosan wonten dusun-dusun supados tambah mantep oleh podo sareng-sareng jihad kanthi dalan nasrul ilmi, kita njagi ilmunipun Allah subhanahu wa ta'ala. Nyuwun tambah taujihat lan tambah doa, mugi-mugi sedaya pinaringan kesehatan, pinaringan kekuatan lahir batos lan sedaya dipun paringi wilujeng. Allahumma amin. Mekaten ingkang waget dalem aturaken kathah kekhilafan kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiron hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.